Saatnya obrolan malam. Kembang melati lho kuwi Gunung Lawu. Aku golek ini ngono iki kembang melati renek-enek adel bes. Enak adel bes. Karo kembang bangke bunga bangke. Ono ngomah rasane wis Ora kerasane. lha ku mergone. Ora kerasane karepku mau pengen dolan nemoni kowe. Wah iya iki. Ngono ya. Arep atiku pengen Dolan mung pengen ketemu ketemu karo sliramu wong ayu. Senajan mung sedelo ati lega. Sedelo aku lega. wah kuwi kisang tenan iki. Wah, sama semono. BBB lagi nyanyi mau ngindik tok. Wis ngono kuwi salah gede. Dan lagunya berarti ya memang anu kabeh. Wah, nek lagu itu ngene lho, makane dari aku ya tenan lho, nek aku iki ngene lho. Aku lagu iki istilahnya laguku dinyanyikke wong liya jaman dhisik lho. Isin aku. Kok isin iki ngopo? Isine ngene lah, aku ya dhewe ya. Iki dinyanyikke laguku dinyanyikke wong liya. Ngono isin piye? Mergone piye? Pasti orang prediksi ya ini mesti lelakon pasti Curhatan hati. dari dia nilai karo aku isin iki masalah nang kono-kono iki istilahnya aku wis Iki jenenge kok isin ning level Isin dhewe. Erlangga Putra _04. Nek saiki motor Oh, Erlangga. digawake ngerti ya ora ana apa-apane ngerti ya jaman semono lah nyatane ngerti lho lagu kok mbok nyanyike piye Nah, karena dhisik iya ya nek